Teman-teman, saya mau kasih satu resep ya. Ini resep beneran. Dan saya lihat, saya praktisi. Rata-rata orang yang sayang sama istrinya hidupnya berkah. Percaya deh. Itu hasil penelitian saya. Mertua saya, orang tua saya, pokoknya kalau sayang sama istri, melibatkan istri, terbuka, ngobrol, rezekinya beda. Dan perhatikan, orang-orang yang hianat sama istrinya, hidupnya hancur. Beneran. Lihat aja deh, boleh cari siapa orangnya. Saya Libatkan istri. Saya udah pernah mengalami itu. Saya juga dulu orang yang artinya pernah punya banyak kehilapan, banyak kesalahan, saya banyak dosa sama istri saya, ya. Dan apa yang tadi Ustadz sampaikan itu demi Allah nggak perlu jauh-jauh. Saya contohnya. Dan setelah saya akhirnya memutuskan berhijrah, saya perbaiki, saya minta maaf sama istri saya, sama orang tua saya. Betul. Lalu pelan-pelan bukakan pintu-pintu keberkahan itu. Amin. Ya, dari mulai tadi anak, dari mulai haji, dari mulai bisa punya pekerjaan yang rutin tetap, kita bisa menghidupi ada beberapa lembaga juga setiap bulannya, ya contoh seperti itu gitu. Karena gini ya, dengan orang terdekat aja udah hianat, apalagi dengan mitra bisnisnya. Makanya Umar bin Khattab cara ngecek orang itu bisa diajak bisnis atau enggak, Keluarganya, lihat aja dia sama istrinya gimana. Itu salah satunya. Kalau sama istrinya baik, terbuka, ngobrol, berarti orang ini bisa. Satu. Yang kedua, apa kata Umar bin Khattab? Ajak aja safar, ajak jalan-jalan. Kelihatan tuh 3 hari Tabiat jalan. orang tuh seperti apa aslinya, ya? pelitnya kelihatan. Saya yang traktir ya, saya yang traktir, tapi gini terus. Saya yang traktir ya, saya yang traktir ya. Ana perkara papat sing terhitung termasuk nuril qalbi, cahayane ati. Papat minal khisali sanging pira-pira tingkah min nuril qalbi ku kaitung termasuk cahayane ati. Kena kepen atimu padhang gak bulet iku kudu nglakoni barang papat iki. Siji batnun iku weteng jagon kang lesu. Lesune min hadarin krana eling pangeran. Eling nak sing mbok pangan dadi hisab. Nak barang haram itu jadi energi maksiat, nak syubhat itu jadi energi syubhat. Ini mangane aja akeh-akeh. Li ajli tayakudin krana eling, krana demi eling terjaga. Tayakud manane terjaga. Wa ta'hubin dan siap-siap. Jadi mangane rapati wareg ben siap-siap nak nglakoni perintah Allah iku enteng. Ya hisabe nggih enteng. Wa suhbatus sholihin lan ngancani wong saleh. Ail khalisina tegese wong kang murni kabeh sing terlepas kabeh mingkuli fasadin sanging saben-saben barang rusak. Pasok khase wong saleh husnudzon wis ana wong bulet-bulet wis di husnudzon ya. Wa hifdzun nudumi lan jaga dosa, manane ngeling-eling dosa, ngapalo dosa. Hifdzun manane ngapalo. Kowe ngapalo dosa almadiyati kang wis kliwat. Dadi dosamu sing mbok kliwat-kliwat wis mbok apalo. Nom tau pacaran, tau bulet. Terus nyayo niat golek duit, khusyuk yo golek simpati, wong sing ora bener-bener ku apal. Engko ketara anak kowe berdua napa. Paham oh, sopan yo niat ben dihormati wong, apian yo ben disegani wong. Kowe apal semua sisi salahmu ku apal, engko ora waras dhewe. Wa hifdzunubi lan ngapal pira-pira dosa almadiyati kang wis kliwat bi ayat tadzakar. Gambaran ento ngapal sapa wong ha ing adzunub almadiyah, manat bi sertane geten. Ben gak sok suci dadi dosa-dosa yang sampe kliwat ku apa lho. Nah, zaman kuliah pacaran terus bareng dadi kiai kereng era karwan dadi ekstrim lah kok pinter kowe. Kok ora ekstrim zaman kowe cek pacaran kok penak napa. Mbok yo ngeling-eling ben nak ngukur Islam iku ora pati ekstrim. Masa lalumu iku piye bulet temu. Zaman mondok boling bareng dadi kiai tegas. Piye karepe? Lha waras lagi gek apan. Pondok ora oleh nyekel HP ngene-ngene padahal dekne wis bosen meh mati. Lho lagi ae ngene ora cocok wong kok lali asal usul. Ora oleh nduk wong wedok fitnah. Lah sing gonta-ganti pacar dhisik ya sapa? Mulane biasa wae urip. Terus kula lho sedengan, pokoke urip ngono. Ora usah sok suci, ora usah sok najis biasa. Kumpul sampeyan wong ora jelas, padha ora jelas kumpul. Sing jelas namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Kok Allah sing adzahir sing jelas, sing zahir liyane iku ora jelas. Neraka swargamu ya ora jelas, padha ora jelas, penting sungkem ning pangeran sing jelas dadi kawulane napa? Pangeran wis karep diatur pangeran. Swarga ya gelem, pun neraka ya gelem. Padha-padha ora ro alamate, santai wae napa. Nggih wonten wali ku takoki, kowe nek neraka piye? Ya biasa. Loro neraka, tapi
Tapi nunjukno hebate Allah lah bingung panase ngono aku ora mati. Ya ono wali. Lah nek milih jalur wali iku ya monggo. Tapi wong sing keyakinane ngono iku ora bakal mlebu neraka. Tapi nek kowe ndek keyakinan lu dijajal. Dari kalau dulu di kitab karangane wali top sing aran. Alam taro jadi gue ora delok kudrohe pangeran neraka koyo ngono panase kok iso ngelola kehidupan di dalam neraka kondang pangeran. Jadi nyifati jadi kira wani ke. Lha namane ya tak lapor wali ku ben melok daftar iku sing nguji nyali ning jero napa. Ya tapi tak angen-angen yo bener wali ku. Apa kok ora hebat ya. Ning swarga yo hebat. Widadarimu akan nikmat koyok ngono. Dan neraka iku ya hebat. Wong koyok ngono diobong kok iso Allah njaga napa? Kehidupan. Mulane kabehne wong mukmin iku apik. Mergo kabeh iku kanggo wong mukmin mu yatanazzalul amru bainahunna dita'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir. Wong mukmin kurung apa wae iku mau nyekseni, mau dadi ngerti nek Allah ala kulli syai'in qadir. Ana wong mulai cilik santri nganti tuwa ora disensitif. Santai, sing ora tau mondok men pacaran, ana agama tertindas sithik sensitif ra karuan. Lah ya sing iku kekuasaane pangeran. Kowe ora usah protes apa? Ora usah protes. Biasa wae napa? Biasa wae. Kulo niki bolak-balik dikandani tiyang kudune pondok ngeten-ngeten iki. Lah jenengan nate mondok, mboten nate. Aku tak guya-guya sanggup kudrohe pangeran. Napa? Kudrohe pangeran. Wis biasa wae ora urip biasa. Wa qasrul amali lan kecendheke amal. Maksudnya nek amal iku ora suwe-suwe, ora usah kakean nangen-nangen. Mbang urip sugih enak terus wong nurut kabeh. Terus kowe tuwa saleh, anakmu saleh, putumu saleh ora sak bayang ngono. Pokoke urip ngene apa? Urip ngono wae. Wa qasrul amali lan nyendak angen habsuhu tegese ngendhaleno amal. Habsun maknane buwi iku menjara nyendak is pokoke wong nak ning penjara itu kan artinya segalanya terbatas. Qala dawuh sapa Abu Thayyib. Manjala sama niati asnafin zatahu wa samaniyata sya. Mante samane wong jala sayu gelem lungguh sapa man ma'a samaniyati asnafin sertane 8 golongan. Orang yang mau berduduk-duduk maknane bertemanan dengan 5 kelompok zada mongko bakal nambahi ing man sapa Allah sama niata asya ing 8 pira-pira perkara. Manjala sama al-aghniya zadahu wa hubbat dunya. Mante samane wong jalasa iku lungguh sapa man aghniya sertane pira-pira sugih. Zada mongko nambahi ing man sapa Allah hubbat dunya ing seneng dunya. Dadi kowe rezekimu duwe ontel kok amen lungguh jagungan mbek wong numpak Ferrari, kepen di Ferrari loro kowe malah warobati lan seneng fiha ing dalam dunya. Wa man disambane wong jelas lungguh sapa man ma'al fuqara sertane pira-pira fakir hasola mukhasila uga dimana apa syukur. Waridho lan ridho bi kismatillah taala lan bagiane Allah taala. Lan iki ana wali senengane rumah sakit. Emang ndelok wong ana sing sikile putung, ana sing nafase diselang. Wis kowe ndelok ngono ora syukur. Mulane nek kepen syukur kono rumah sakit ning ICU. Nek kowe wong paling sehat sak do, wong ana wong nafas sing gorokane di kepol. Wis kowe ngene iki gagah. Kono dolan di rumah sakit terus. Lah nek keseringan dagep copet malah repot. Sedelok kok adoh. Waman desapane wong jalasa lungguh sapa man masultani sertane raja atau penguasa. Lan sering dolane penguasa. Mesti zada mengko nambe iman sapa Allah al-qaswata ing atase ati wal kibra lan sombong. Niku mesti. Raja ora dolim piye penguasa. Ana kasus sapa wae iku dianggap tangkap adili. Kaya dekne paling bener. Wis mesti ngono. Di demo tersinggung ana hal apa saja dia itu memberi keputusan. Jadi nganti lali nak ndek niku mahkum malih. Mane dadi ulama nggih berat. Mergi ulama nak kesuwen niku kaya raja. Kula nate maca teng kitab-kitab tasawuf kados teng kitab Ihya, teng kitab Hikam. Niku wonten pepatah ngeten, innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Saya ulang lagi, innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Ilmu itu punya tingkat kelacutannya sendiri. Tuhyan itu lacut itu ya lacut barang elek. Katuhyanil mal koyok lacute wong sing duwe dhuwit. Kalau baleni malih kula apal tek riwayat itu. Innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal.
ilmu iku di tingkat kelanjutan koyok lajute wong duwe napa duwe wong duwe duwe wong duwe kekuasaan terakhir wong duwe ilmu itu potensinya adalah lajut itu ya lajut itu gak bener. Misalnya begini ya, saya misalnya sebagai bupati atau gubernur atau presiden punya pelaturan nyumbang masyarakat uang cash misalnya uang tunai. Ya mungkin niat saya baik, apalagi pas itu saya ikhlas. Wong duit negara tak sumbangkan gitu. Bisa saja ada orang-orang yang kreatif, yang biasa mandiri, yang biasa berpikir jauh, terus berpikir itu udah didik karena melatih masyarakat tomak. Mungkin kalau saya dengan perasaan kekuasaan saya, siapa ngeritik kebijakan saya tangkap. Jadi niatnya baik, tapi kalau sudah tersentuh egonya ditentang itu emosi, karena punya saltonah, punya apa? Kekuasaan. Nah, itu bahaya. Orang alim lebih bahaya lagi karena institusinya adalah Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula termasuk tipikal wong alim mboten nate ngundang nimbali santri meh ra tau. Juara. Kalau bapak rarawuh ora tersinggung acara tenggen kula ora karena nanti dadi wong lacet. Misalnya gini contoh paling gampang. Kula di murid Ruhin nih. Hen Senin kene nggonku. Ruhin itu kalau enggak kerja Senin itu keluarganya gak mangan karena dia rezekinya yauman biomin, rezekinya mau cukup makan sehari. Nah lucunya saya, karena saya ini orang mapan, ulama yang mapan, pikiranku Senin itu mau takjak happy-happy, mungkin takjak ndelok taman, atau takjak ngurusi tamanku, atau lunga-lunga sing ra jelas mau sifatnya hiburan. Dalam hukum Allah tentu saya ini melakukan keharaman besar, mencabut ruhin golek fardu ain yaitu nafkah keluarga, tak ajak ke sesuatu yang nazahah yang sifatnya mau wisata. Harusnya saya ini sesadar-sadar itu dosa besar menarik seseorang yang dalam konteks fardu ain yang wajib ain ke sesuatu yang tidak prinsip. Lucunya karena saya ini kiainya, saya muridnya tersinggung. Murid modul diundang ora teko alasan naik. Ini bahaya sekali. Dan itu potensinya tinggi sekali. Siapa saja yang punya otoritas itu tinggi sekali. Apa meneh go terima pertemuan partai. Apa meneh go sosialita. Lan kula termasuk kira rasa tersinggung nek ora tau tak timbali. Mergo potensi fikir-fikir ngene uripe dintekno nggo berdoa. Paham ya? Iku sirine kena apa Abu Bakar. Kanjeng Nabi ora wong paling seneng wong fikir, tapi ora ana tarikh Nabi nimbali Bilal, nimbali Abu Bakar. Nimbali Abu Bakar. Orang kelas menengah karena Abu Bakar sering rawuh gak ganggu fardu ain. Mergo rezekine aman apa? Mulane nek ben sering tak timbali kan ngaku Gus teng omah wonten dhuwit 1 miliar aman. Silahkan timbali kula setiap saat. ATM bojo kula 200 juta, anak kula 200, kula piyambak 300. Yakin sering tak timbali. Karena saya pasti tidak melakukan hal yang haram. Lha iku kathah lho Kang kiai-kiai ngoten niku. Pancen ra tau ngaji sing ikhlas. Ada santrinya misalnya kerja nyun sewu ning puli bangunan atau apa sajalah yang penting. Kadang mau ditakoki, "Cung ning desa ono bunga iki sing sifate iku ape dienggo pot, dienggo aksesoris." Padahal santrine iku golekane nyawa. Tapi kiai ini omahe apik pikirane wis aksesoris. Gak entuk diwahmu. Nah, makanya innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Ilmu itu punya tingkat kesesatan kayak sesatnya harta. Kekuasaan juga lebih ngeri lagi. Dia itu manusia yang bisa salah, nanti kebijakan diprotes ora trimo karena punya otoritas. Dolim lagi. Mana wong sing kancanan penguasa itu tambah atos hati. Ya coba semua kejadian yang ada di Indonesia di dunia itu kan nggak perlu direaksi. Andikan semua orang punya kesopanan. Misalnya kita di depan Allah itu mahkum alaih, objek hukum. Gara-gara kita lupa Allah, kita ini seakan-akan subjek hukum, pelaku hukum. Misalnya begini, saya dengan sampean corong ngake kan Gus Bak kiai ini jenengan. Kalau saya terjebak setan iblis, saya ini nganggap saya ini hakim, saya subjek hukum, saya yang menentukan siapa santri sombong, siapa santri baik. Kalau saya wong sing lali pangeran kancane setan, itu bodoh sekali saya kalau gitu. Harusnya saya sadar, saya ini mahkum alaih, orang yang kena objek hukumnya Allah. Jika saya sadar, saya mulang sampean itu perintahnya Allah, termasuk aturan perintah saya harus ikhlas. Nah, ana sing goblok ya maklumi, sing goblok ya kersane Allah. Nah, ana sing pinter ya maklumi ku ya kersane Allah. Ana sing sedengan ya kersane Allah. Jika saya ini selalu memonitoring, aku hukumku ning ngarepe Allah ku piye? Wong aku ya mahkum alaih.
Allah itu sing ahkamul hakimin. Tapi ndak, umumnya kiai, umumnya penguasa, umumnya orang tua. Wong tua ya kadang kurang ajar, nyongkone ning anak itu hakim, subjek hukum. Padahal nganti anak nakal, dia itu sudah kena objek. Rezekine kok haram terus anak nakal, utawa orientasine ndekne ora ning anak, ning kedonyan anak nakal. Kan semuanya dia itu objek juga. Tapi tiap anak nakal, kuwi anake sapa? Lah wong nakal asal usule jelas kok ditakokno. Bapake ya ora soleh-soleh banget, rezekine ya ora halal-halal banget. Cara istighfar ya ora akeh-akeh banget. Kok ora produke ngono iku piye jajal? Kok malah takok? Goblok kok ora berber. Ya biasa misalnya anakmu nakal mesti ya Allah Gusti, kula nakale ngene kok jenengan waras trimo nakale anak kula. Kok ketoke tesih medium Gusti. Terus nakal kula riyin. Alhamdulillah terus bengi istighfar. Tolong Gusti dikurangi nakale anak kula niki. Saya ulang lagi ya, kowe nek kepengin parak pangeran, sadarlah kamu itu makhluk. Makhluk itu mahkum oleh orang yang kena objek ketentuannya Allah Subhanahu wa taala, bukan hakim yang menentukan subjek. Jadi misalnya kayak aku kiai mulang sampean, cara wong akeh ora kiai ini sampean. Tapi saya tetap harus sadar, saya ini juga kena objek hukumnya Allah. Yaitu misalnya aku wajib mulang, aku kecelok wong alim. Wajib mulang, wajib ikhlas. Wajib syafaqah akeh welase. Minimal tak ekspresikan welase itu rasa sering ngongkon sampean. Karena tadi orang-orang dalam fardhu ain ini kalau dikongkon nampi dosa tok. Karena dalam konteks napa? Dan di Indonesia orang rata-rata alumni itu fardhu ain. Ayo alumni pondok-pondok rata-rata konteksnya fardhu ain tok. Fardhu ain sing dipangan saiki ra ono wis ditagih sing wingi. Diamu bojo wingi rong bar iki diterusno nek. Krungu ora kabar setruk wis apik. Kok malah dikongkon mau pertemuan alumni, kadang hal-hal yang enggak penting. Pertemuan alumni itu urusan penting berdoain ngono. Ngadepi masalah gede ora apa-apa. Perkara ape bikin seragam piye jajal. Santri ape konteks berdoain ono pertemuan mau ape nentokno. Seragam piye jajal. Terus takoki pangeran ki jawab. Ono anake loro-loro ditinggal mergo ape rapat alumni nentokno. Kewani dadi ketemu pangeran takoki. Tapi kiai kalau minoritas, kalau itu salah kiai akeh. Gus serana ikatan alumni, aku kapan terakhir bingung. Bingung aku nentang, yaiku maslahat. Setuju, rada goblok, itu semeneng ae. Nah, tak omongin, kalau dia ini istihad kok takok aku, ya selakoni ya, lah apa kita takok aku. Padha ngalimi ora usah saling anut. Kok ribet apa? Tapi orang kayak saya itu tidak perlu banyak, tidak baik. Karena alumni itu ajang silaturahim. Ya biar seperti itu. Mereka ya kena hukumnya Allah sendiri dalam hal baik ya ditulis baik. Misalnya konteks silaturahim, mungkin kayak saya tidak pati baik karena saya jarang silaturahim. Tapi ning gone bab tuhyan saya baik karena tidak pati tuhyan. Yang kok cocokan ning mahsyar. Poinnya banyak mana. Dan itu fair saja tidak apa-apa seperti itu. Sementing kowe ning donya ku yakin nak kowe iku mahkum alim mon nang ngandel kula. Kowe iku yakin nak kowe iku mahkum. Sehingga misalnya bojomu wani kuwe iki kudu sadar. Bojo kok gak setia, wong lanang teko. Apa ning atimu tahu setia? Kowe entuk bojo iku ora nampa takdir, asline atimu kan ra gelem. Lah kowe ra pati gelem iku diekspreseno Allah gawe bojomu tukang bentak. Mergo atimu dhewe bron tak angger bar lunga ora wong ayu nurut bojoku kok gak ngono. Bareng mulai Allah gawe bojomu ngamuk-ngamuk. Lah iku kan ekspresi saka atimu. Kok malah bojo kok ora nurut, nang bojo-bojomu itu nurut, aku ora nurut iki mergo atimu ngono iku. Lah sampeyan disoting kabeh mbek pengiran kelakuane atimu iku. Eling kowe ngono. Tobat ya. Apa ora usah tobat? Ora usah kok yo baleni meneh. Biasa wae ro. Tapi aku yakin, Ainul yakin, apa yang kita alami sekarang iku kabeh iku cerminan sangka ati kita. Mulane dawuh Kanjeng Nabi al mukmin alal mukmin, al mukmin iku mir'atul mukmin, wong mukmin iku kacane wong mukmin. Kowe kancanan wong liya ikhlas, lha wong liya yo ikhlas. Kowe kancanan wong tomak, wong liya mbek kowe yo tomak. Ana wali ku jenenge wali atfal, wali sing kok cah cilik. Kancanan sapa ya alami wae kaya ora ono apa-apa. Wis biasa kaya ora ono apa-apa. Ben kok anut. Nah, kancanan wong dewasa ku repot, banyak kancanan dosen bentuk akses, kancanan pejabat bentuk akses. Ora tau di kanca wali ngono akses dadi apa? Wali. Pokoke kula eling-elingno nggih, pokoke jenengan seneng kula eling-eling, kula jenengan teng donya iku objek mahkum alaih. Nggih, sing dadi hakim, sing tukang nilai namung Allah Subhanahu
wa ta'ala. Kowe ra iso nilai misale santri mbok timbali ra teko terus santri sesat. Tukul kiai ini ra teko kowe ra iso ngono. Iso wae santri mang ning fardhu ain, kowe nyeluk mok urusan sing tidak prinsip. Cara hukumnya Allah kowe sing salah. Paham ya? Lho soal hukum adat manusa nyalano santri ya keben hukum adat. Tapi kira usah melo-melo. Memang adate hukum konsensus pesantrian sing disalahno santri ini yang ditimbali kiai ini kok ora moro. Oke, itu ben hukum adat seperti itu. Tapi kita tetap anut hukumnya Allah. Bahwa iso wae sing salah iku aku. Wong iso wae sing tak celuk iku wong sing dalam konteks nglakoni fardhu napa ain. Lha nak kiai sadar ngono kabeh wis berkah, padha enake. Meskipun santri ya ada keyakinan menurut kiai ini wajib. Nah, ini kan padha enake kan. Kiainya menjaga konstitusi hukum mbek Allah. Santri ini karena makome santri jaga hukum hubungane dekne mbek kiai. Sehingga padha apike. Nah, bisa iki ora rata-rata kiai ku nganggo hukume dhewe. Ora nganggo hukume pangeran, semau gue. Sembrono, sekak wali blas. Angel didaftar wali ngoten iso angel. Mareni iki pokoke sampean sebagai suami jogeman nganggep dunya iku hakim. Kowe iku ya mahkum ale sing kena khitabe Allah wa asyiruhunna bil ma'ruf. Kena ngancani bojomu sing apik. Fa in karihtumuhunna fa asa antakrahu syai'a wa ja'alallahu fihi khairan katsira. Iso wae watak bojomu sing kira seneng, itu ning watak sing kira seneng itu justru banyak kebaikan. Kalau bojomu cerewet ngamuk kowe, ya apik. Misale ke bojo amen ngamuk tangga, malah repot. Ya ora. Kowe di bojo wayu senengane njaluk dhuwit kowe ya apik. Misale njaluk lanangan liya. Wah, malah katut wong liya, pira-pira dijaluki kowe. Alhamdulillah kok njaluk aku. Njaluk lanangan liya malah koyo apa? Ya wis ngono disyukuri kok malah protes. Yo lak njaluk dhuwit, lan terus yo nantang. Ya wis tak njaluk wong liya. Bojomu ya goblok kok ora pinter ngene. Mbok sabar ngaji iki pinter ya ora ora. Aku ora seneng nek ngaji wong wedok. Bahaya nek aku nerangno ngene. Godekne pinter malah repot. Waktu gale anak nakal bareng disentak bapaknya, siapa dulu bapaknya? Wah, nak ngene rusak. Ana murid goblok ora iso jawab pertanyaan, muridnya pinter. Sampai saya goblok, berarti metode Pak Guru yang salah. Wah, nak ngono wis rusak kabeh, dunyane wis rusak kabeh. Dadi eling-eling ya, tetep sampean kudu yakin, yakin ngangge pendapat kula eling-eling ya. Wong kafir 80 tahun mulai cilik kafir, iku menjadi mukmin mergo la ilaha illallah. Bagaimana mungkin orang mukmin yang mulai kecil tetap melafadzkan kalimat itu mbok hukumi kafir? Mohon jelas nggih, hujahe jelas nggih. Mboten kebayang kan? Wong sitok wis sektine ngono iso ngilangi kafir 80 tahun. Lha nggih la ilaha illallah pisan tok iku iso ngilangi kekafiran sing berjarak 80 tahun. Kok sing wong Islam nglafadzno iku tetep dihukumi kafir. Masuk akal lho ora? Masuk akal betul. Iya, ngono kok ora roh itu. Kok jogeman ki dadi khawarit. Wae ora cocok mbek wong, dasar keriting. Pokoke milih bahasa-bahasa sing ringan dah. Dasar sekolah ngono wis. Wis pokoke apa lah, wae muni kafir lah apa ngono. Dasar ahmak, cara Ibnu Umar ahmak. Pintu sing cara kiai kuno jahil murakkab ngono. Maksud jahil kok double-double. Dikongkon ra paham dari kiai ini jahil murakkab. Tapi nak santriin pinter, ndekne sing salah pilah kok malah. Waskur qaumanu wa qaumanuhin fatammarnahum tadbira wa qaumanuhin. Waskur lan ilinga sira Muhammad qaumanuhin ing kaum Nabi Nuh lamma kadzabu. Sumangsane mendustakan sapa kaum Nuhin ar-rusula ing rusul bitakdzibihim. Sebab oleh gorohno kaum Nuh ruhan ing Nuh. Itu lilupsihi krana bangete dawane menenge Nabi Nuh fihim dalam kaum. Fakanahu mongko kaya kestine Nuh iku rusulun pira-pira rusul. Dadi Nabi Nuh niku latihan nyai niku 950 tahun pinten? Mulane kena nyai 20 tahun ra ono percaya ku enteng. Nabi Nuh dadi nabi 950 tahun niku dadine nabi tok ngiyaine niku 950 tahun. Niku montok umat 80. Aku ngiyai lagi 10 tahun wis entuk 2 bis ziarah mun kathah niku pun. Mun kathah niku. Oh cara selisih menapa kathah. Cara mek badhe menapa kathah pun. Mun syukur mawon. Dadi umure Nabi Nuh iku 1700 tahun. Dadine nabi 950 tahun.
Nah, Nabi Ibrahim jarine umure sekitar 300 tahun, sunate umur 80 tahun. Mulane nabi-nabi riyen umure 8 tahun. Terus kanjeng Nabi Muhammad itu irine waduh nak umure dawa terus ngibadah kaya Nabi Nur ganjarane akeh. Umurku mok 63 tahun. Mulane kanjeng Nabi terus bareng diceritani wonten abid min Bani Israil sujud mbek pangeran 500 tahun. Wae cerita-cerita Nabi riyen nak fala bisafihim alfasanatin illa khamsina ama. Berarti pinten ndak wae 900. Bareng Nabi nganggep ngoten terus Allah nurono niku inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Wes amat umatem iku umure ndeklah, tapi tak kei ibadah sing setingkat kaum-kaum dhisik. Ngene iku dikek Lailatul Qadar sing padha karo pinten 83 tahun nggih. Wonten nate sing ngitung 1000 wulan pinten? 83 tahun. 6 bulan apa 4 bulan? 4 nggih. 83 tahun 4 bulan. Lah nek sakniki misale sing rontok-rontok cah sakniki kan kaya Ruhin, cah sakniki poso umur pinten tahun? Rata-rata sing wong biasa sakniki. 8. 10, gak sing wong awam mesen. 8 nggih. 8 tahun. Nah umure swidak berarti poso ping pira nih? Swidak dikurangi 8 52 tahun. 52 tahun ping 83 tahun. Wah, suwake numpun. Lho nggih kan. Lailatul Qadar kan padha karo 83 tahun disanggep bae nggih. Poso mulai 8 tahun. Nah umure swidak ra 83 tahun ping 50 pinten? Wah, iku sing langkai Nabi Nuh lho. Wis nyelip jare rokan wis nyelip. Nah, mulane umat Kanjeng Nabi zaman swargane tetep dhuwur. Mergo nek entuk Lailatul Qadar niku, entuk Lailatul Qadar pokoke anggere poso ya entuk, pokoke anggere jamaah tarawih ya entuk. Ora usah bayangno golek srengenge sing ora panas. Wah, aneh-aneh. Wong Nabi dawuh ora ngono, pokoke anggere mangko Ramadan iman ora ihtisaban entuk Lailatul Qadar. Cuma alamate iku ana ngene. Lah alamat ora kudu roh. Kok malah mbok goleki. Jadi angger sego iku ya wis rasane sego, cuma alamate sego apik ku sing ngene. Ya wis angger kowe wis mangan ya wis kok goleki alamat. Goleki meneh wong kadang kok lha opo golek-golek Lailatul Qadar kok golek alamat. Lailatul Qadar iku goleki. Lah Lailatul Qadar kok ana alamate tapi Allah ge alamate wis kliwat. Berarti kowe wis entuk golek alamat nak tepak ya roh nak ora ya wis ra apa-apa pokoke entuk. Lha ya alamate kan wis kliwat kan ning gone hadis iki. Alamate bengi Lailatul Qadar isuke iku matahari ora pati terik. Wis kliwat to. Lha iya kan wis kliwat kan? Lah nek misale kowe roh tok tapi ora entuk. Ya tok entuk ora roh kan? Aneh-aneh. Kulo mboten nate lho. Kulo sering takok ndang. Gus nate entuk Lailatul Qadar. Mas, levelku ora takok ngono iku. Amatir ya. Lu ngalamate wis kliwat. Lu nggih seneng hadis ku alamate wis kliwat to. Kliwat kan? Alamate bengi Lailatul Qadar isuke sobihataha srengenge ngene. Kan gak ono gunane wis. Jadi tidak maksudnya Nabi ngeten angger bengi Ramadan wong Islam sing traweh ora drengki ora macam-macam kok bikol bin Salim ya dianggep untuk Lailatul Qadar. Lane dawuh Sayyidina Utsman malah gampang meneh. Wong sing salat isya jamaah iku padha karo qiyam sewengi. Ora usah salat tahajud, ora usah witir, wong ngrisake jamaah wis padha karo iku jan. Ora usah terus salat kuwakean biasa mawon. Justru biasa iku yakin ghufrane pangeran. Ora maksa salate wae. Nek ora akeh ora ditampa pangeran. Berarti ki pangeran koyo polisi. Kakean aturan, kakean peraturan. Pangeran ora ngono iku. Wong kafir ora tau ndonga njuk iman. Nek wong ngersakno untuk hidayah terus ditarik plus untuk hidayah. Padahal ora tau ndonga untuk hidayah. Lah oleh ndonga piye wong cek kafir? Umar yo mau ngegang ning pasar ukat, tapi nasib apik delalah yo. Didongakno Kanjeng Nabi. Paham gitu, terus Lailatul Qadar keyakinan ulama anggere wong poso terus dekne ora fasik terus jamaah isya ya pun dianggap untuk Lailatul Qadar. Mangko Ramadan imanan wahtisaban. Nek angel wahtisaban mau orientasine golek ridane Allah. Ku wong kadang itikaf ning masjid iku ning atine gak enak ning omah. Wis bojo ngamuk, kemrungsung. Senak ning masjid ayem. Iku itikaf apa golek ayem kan ya ora jelas. Lah iku Allah pirsa antara niat itikaf menghindari wong judes iku Allah pirsa.
Mulane lha iku sing angel waktu saben niku. Kadang ngaji yo hiburan. Kudu gale wong donga wong diutang akeh terus ning makom ning kuburan ngoten niku kan. Ning omah akeh wong nagih semakom. Ah ya mau nak ning kene. Mergo ada kok sing nagih maksudnya. Dadi apa iku pirsa, lha repote apa iku pirsa, tenan ta ora iku. Mulane dawuhe pangeran dawuhe hadis iku imanan wahtisaban. Ihtisab pokoke orientasine ridane Allah. Lah nak cara ulama-ulama tasawuf, nak kowe iktikaf kok golek ayam nggih dari bojo, mulai wae. Adepi bojo nyabari ku luwih dhuwur timbang ganjarane iktikaf. Wong diamuk bojo gak tersinggung, gak ngamuk ngempet. Iku Allah ridho pol. Dianggap wong kondang. Dianggap wong kondang. Mergo iso wal kadhiminal ghaidha wal afina anin nas. Kula nu juwareng, mulane bojo kula nak ngamuk kula nganti kepengin tak wales, mergo jarang kula wales. Nek diamuk kula tenang. Suwe-suwe nak pas sadar tanglet. Sirine apa Gus angger jenengan tak amuk ora tau bales. Ganjaran sedekah butuh kelangan duit, haji butuh kelangan duit, sabar ora butuh kelangan duit. Dadi tak anggap pangeran maringi ganjaran aku sing ora butuh modal, bagus lah. Dadi tak anggap itu bagus. Lah iya ganjaran sedekah kan butuh kowe kelangan duit. Ganjaran zakat butuh kelangan duit. Nak sabar kan gak butuh kelangan duit, mau ngempet tok untuk ganjaran. Jadi tak anggap ini bagus lah artinya. Mesti tanpa kelangan duit tapi untuk apa? Ganjaran. Paham kan tak warai kan yo ada amuk bojo atau dinyek wong kriting macam-macam iku sing seneng. Piye wae kono ganjaran tanpa modal. Paham nggih? Ganjaran tanpa modal. Lha iku disebut wal afina anin. Tapi kita kan kadang nganggo iku. Aku wong lanang diamuk gak trimo. Wah. Lah wong nek wis ikhlas ngono delalah di karisma. Delalah bojone wedi taat. Lah kowe ora tau di karisma gara-gara khadzun nafsi setanem lho, Cek. Terus pikiranmu nak ngono lama Gus nulunjak ora ana wong takwa pangeran gak diwibawa. Man khofa wa habahu kullu syai'in. Wong sing wedi tenan mbek pangeran mesti wong liyane wedi. Lho bojo kula mbek kula nu ngaji nggih sebasa mbek kula. Paling ngamuk kula 10 tahun pisan ora mesti. Wong ditakwa mesti dihaibah, ora ana kamuse wong ditakwa pangeran gak dino mah. Kula teng omah biasa ra kedunan muka mlaku teng dalan-dalan nggih tenggo kula tebdo sungkan. Wong ditakwa iku dihaibah. Kok tak pinggir iku kula tak niati awam wis ben wong setara siu ya umat Kanjeng Nabi potensi mlebu swarga ya padha. Misale aku alim ya alim paringane pangeran iku awam ya paringane pangeran. Engko kono iso protes salah Gusti kula jenengan paringi awam Gus Pak alim malah repot kabeh wis tak anggap padha malah repot kabeh. Ndonga niku delalah tetep iba wong tetep sungkan. Do biasa dia ngerasain Gus Pak ngawur lah tetep sungkan ja. Padahal aku cek ngawur, nak ngawur kaya apa batin. Lah aku nak ngawur malah ra nyungkani mergo gawe-gawe jenenge. Sing alami ngene iki wae. Iki paham nggih man khofa wa habahu kullu syai'in. Wong sing wedi tenan mbek pangeran mesti liyane diparingi wedi. Lan wong alim-alim tenan mesti di aura, mbok guyono kaya apa di aura karena tingkat takwanya itu. Oke, terima kasih buat teman-teman semua yang sudah menyaksikan video ini. Mudah-mudahan bermanfaat dan bisa menambah ilmu dan keberkahan buat kita semuanya, guys. Dan oke, buat teman-teman semua yang baru gabung di channel ini, jangan lupa like and subscribe dan nyalakan tombol notifikasinya biar nggak ketinggalan video-video terbaru dari channel Sahabat Orchid TV, guys. Dan oke, buat teman-teman semuanya dimanapun Anda berada, mudah-mudahan kita diberikan kesehatan, rezeki yang melimpah, dan panjang umur. Oke, terima kasih. Salah-salah dari kami, mohon maaf. Ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.